Guys, ayo ngirim guys, disiap ngirim neng sawah kita gosak biasi basine lho. Ilo ke sing ngomong gak digawakne terus. Sing sayur lodeh. Gawakne terus guys. Ini ngirim di sawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki ngirim wong Daud ya saya Pak Su. Wis ngentekni ning kono. Sapa? Mbak Tok ki gak melok Mas, wong iki awake gak penak. Maidian paling ko. Kok nek bar ngirim lho tak cek budal. Ambek kowe ya? Lah mbek sapa? Mas Samtro golek wong tandur ki koyo geluh kowe. Ya Mbah Dok. Oh, domborong dik. Ora nek wong iso. Jam 11. Aduh, dek ngono Mas, atuk kasah cantol lah kayak ngisor. Lah, gak sedeng. Tutah kurang ngono iki. Nah, iki wine iki ning kene iki, guys. Gede-gede yo Mas wine yo. Sasi. Nang leren sik, Mbah, wis awan no, Mbah. Kene lho, Mas. Mas sing rontok etan mung cek cilik-cilik Mas kae. Lah yo bar bolong. Walah tawur. Tuh punggel ngono piye? Ben ngono. Ben. Kuwi tunggal ditandur wong-wong iki. Ayo. Ndang leren sik, Lek. Man kene lho. Mbah Man apa nendi ku iki? Mbah. Iki lho melok madang. Rasah laut kowe. Lho, lah banyune ndi, Mas? Adek ranggo banyu ki. Banyu elek ngombe es apa gak sampean? Loh, nek anu Mas gawekno es, Mas. Ora. Loh, gawe enak kan kok portal kuwi iseni es batu ning ora seger ya, Bapak. Wong portal karek ngiseni es batu kok. Ben mek banyu sik, Mbah. Banyune lali. Wintok piro? Itu swita. Ibu engko ndang kok. Mungkin naik kak. Ibu. Nang mek banyu sik, ndang leren sik, Mbah. Ngimbuhi kolah, dimbuhi kok 5 apa pira ngono wis e. Wong nggone Mbah Jami paronane kuwi gak apal Mbah Samiran. Nggone Mbah Jami kuwi sakmono ki cara lebon pira? Ora roh kok. Anggek pisan iki. Lah ndang leren apa ndarene kok? Anu Lek, gak mbok angkat ta, Lek? Ngono ae. Lah ngono banyune nek yo lali lho nyawang kok aku. Aku gremeng ae jere. Lho wong iki ora kan. Wong iki yo mung terus tapi dia. Tapi lek ora ana motor. Anak pun perlu kata dulu. Mbah Man nek malah tempang dikon mangan sore kok. Mbah Man. Mbah. Mbah Man ki lho gak Mas ya. Alah iki lho. Kok malah rono numpak ayu dikon mangan kok.
elek. Iya, nambah Alah kok limo kok. 5 kurang kok. Ya kira-kira ya 10 ke 15. Lah lah apa meneh le. Itu anu lho, ini gede lho. Anu gak kena ciret lho. Ini cilik ini saya beli. Enak kan ini. Tahu? Pakai petis. Anak kok di rumah kayak Karena takranis buka ini itu lagi cilik itu berbareng maju. Dibanding kurang peraturan. kurinya apa itu Mbak? Iya sawan itu. Bawa nemu kok. Ndi? Lah ngono seneng ngono Mbak Pak Siji kok. Iki ngubur. Ngubur kae. Mulang ya mbene. Ala kok. Jadi kok karo teko kae lho. Jangan dipaksa. Kebul-bul iki ya. Ya kira cukup kok wae. Kuwi terus kadri dhewe. Anak udan nek terus dhek grenjet. Lah kok Mbah kok barang kuwi nek Mbah. Terus grenjet ngono kuwi nek. Aku sik suwi meneh Mbah kemang. Mak banyu e. Boleh ada. Ada yo ndene kono materi. Apa ngasih portal golek anu es kok yo ora. Ayo telak. Mari diseni ae lho. Tambah makan Mbak. Tak kelano asem enak, lodeh enak. Sambel sampean sampe sambel lho, Lek. Bagian ngombe apa tak pedes. Sambel itu. Pokoke anu ya bisa. Iki bacakan kita anu di sini ya. Atau kita Biasanya tempat dulu lah sama tak. aku seger iki lho teh enek kaya asem enek sampean mulai nek lawoe goleki ya aku di ujung omah lho Mbak nang tewel iki enek lawoe iki goleki ya Ujung omah tadi. anu tuku kandang sapi lho Mbak 5 juta ini Mbak lawoe lho pamit salah timbung anyar. Lah ngono kuwi yo elek jaman iki papakno sik yo ngono ae. Aku terang-terang terang mantri ngono rene. Ya yo kudune yo didono sik yo, Mbah. Ora didono iki yo wong iki. Ya jere bar kok kene Dik. Aku wajang nek umbang mata suwi malah rono kok. Pokoke buka barang, Mbah. Asin tenanan, Mbah. Oh, diingi jangan diingi, asin paling Mbah. Petek. Oh, alah HP ini malah baling-aling motor. Apa-apa. Saiki seger asem-asem ngono kuwi ae. Ya. Bar bodok lah 6 menit barang lah. Engko nganu Mas Mbah Pomo.
Wong wis mulai. Lho, wis mulai. Aduh, roh apa ora kamane tak cawisi jangan sego kanu sambel. Mbok omongi? Ora roh. Lah iya ora kuwi ya. Ora wong. Madang, guys. Peteng. Madang, guys, awake ada grepot kabeh. Lah, wajar Mbak, nek sawah kon piye? Mana sawah? Nek sawah kon resik ki yo ora iso. Investasi Budi. Budi wong lagang. Golekno sapa kono lho tandure ben. Esuk sore lho. Nek tandur iki tare ayem nek esuk. Ora yo mbok omongi sapa. Sing tandur iki. Wis ngisor dhuwur panas lho. Banyu panas, dhuwur panas. Banane kak banyu karo saiki nyemek-nyemek ngono. Lah tenan lek, suwelet selet tenan ngono kuwi. Ini roto. Iku keringet ya wis tenan nek dudusan tenan nek banyu karo saiki. Ora entuk barat yo gak. Nek enek semilir ngono kuwi yo panas banter lagi ya adem, Mbak. Ya anteng iki nek. Nek anteng ngene iki yo tenan. Iki campur Walah. Kan ora nek barat. Keringet yo langsung tur. Lha ki ler-leran kidul ki nggone sapa? Ki lho. Tadi Wong tandur iki. Lha iya kok yo golek wong tandur yo ora entuk kandhane ngono ki lho. Wina ki ndeknane, Pak. Heeh. Walah yo yo. Tandur lain tak iki marani sumi yo sumi kaisan. Lah iki sumi langsung mendarat nggone lek ruju mang. Jadi Lha kuwi sing tandur gone Nur Sartawar ki sapa? Nur Sartawar ki pat sak rombongane. Sak Nur Mahdira he? Iya. Ki pat Mbah. Nur sapa? Pantune janireng singlet. Oga. Oga bloke aku mbah ndi kuwi? Tanduri paling wis bar saiki. Mas aku Nure Parijan, dudu Mbah kuwi ora wong kene kok. bosak nganggur. Heeh. Ketoki ijek ijo apik ngono Mbah nek kok kadoan nek diuculi lonyot. Iya, aku tandur nggone Parwito mulus. Lah wineh ki nang Dautan Selasa tandure setu. Dadi nek urung entuk Walah. Iki lho Mbah nang tandukno nek misal Mbah. Rek samene Mbah. Iki lho dudohe kayak dudoh iki lho. Nya lho, sereten ngono kok nyambah sampean. Ron Mbah. Dudohe. Lah. Iki tandur wis. iki nek wis ana tandur ya wis anu. Ki ape golek wong tandur. Anu ndal ki kudune tepak sing tandur. Walah iya Mbak nek gak ngono lah lara kabeh kuwi lho. Ngene wong tandur lah iki ngabani aja ndocik, nggo tandur Daud ngono nek urung entuk tandur percuma. Wis iki giliran dhisik iki wis bar ngirim ke sawah, guys. Wis tak gawani mantuk. Amang sing gelem do mam ya tak kon mam, Pak Su tak kon mek ajang neh mantuk sampean. Iki karek ngomongi Mbah Pomo. Wis tak kei jangan, tak kei tempe, tak kei sambel. Engko nek gak diomongi ora roh. Wis mangan? Wis pangan aku. Lho, Go tutupan karo wis roh? wis. Aku mangke dibel Mas Arif. Aku mangke ditelepon mbek Mas Arif. Kon ngeteri sego. Iya, mbek jangan. Wis tak pangan. Wis mbok pangan? Wis. Ya wis, Mas aku nek gak roh. Iya. Karo tak. Kon mam Ndak ijo-ijonan. nyelapet saiki. Iya. Oh, bener. Heeh. Jeliran di bar. Lah Mas aku kemana emang anak rombong. Ngirim wong Daud. Eh. Kono engko ngusung andengem. Heeh. Itu sorana. Angge ape? Kuwi tombonge. Tandure engko pas sesuk. Saiki engko. Nah, sama. Ya, coba nek bar mangan ayem. Udah anak rombong, apa rombong anak buah ari aku. Oga, ndek esuk mek es batu mang. Wis. Tak gane 10 ndek esuk. Ya wis, Lagi terus metu. wis ayem aku. Bar mangan. Karek ngurusi tandur, guys. Engko bar bedhug dhisik mangkat tandur. Karo adike dhisik. Jane golek wong siji ngkas tapi sapa? Nek ngene iki angel, golek wong tandur ki angel. Dinda wis mantuk sekolah.
Tak gawanane mengguri sampai ngirim ning sawah iki sampai tak gawa sak cowek-coweke sambele lho. Wis edak ge, cedak ngirim iki cedak trimo iki ngidul menggok ngetan wis. Tekan. Iki Pak Suar ngusung wineh. Sedengan iki kan baru jam setengah 12, engko bar nduhuran dhisih mangkat. Tak golek batur kok sitok engkas, guys. Nek menawa entuk. Halo guys, iki pada siang hari ya guys, iki arep tandur sawahe Mbah Jami Ruwai ya guys. Sing nanduri Pak Sugesti Nugroho ngesakno karena sing garap. Iki terus putune dipasrahno Pak Su guys. Maksudnya sawah iki kon garap isa-isaku ya guys, kuat-kuatku. Soale sukete ya keadaane iki duadi. Iki sawahe kae sing separo Mbah Pomo. Lagi mulai guys, panasnya kentang-kentang. Iya, kayak mulai libur. Ini orang 5 guys. Ini sing separuh Mbah Pomo, sing separuh Mbah Jami. Yang kedua lanjut nah guys. Mulai guys, panase kok ngene ning bokong ora gosong kuwi kok. Sawahe Mbah Jami. Sawahe Mbah Jami. Nggih, nggih. Wes Pak, 5 pas iki. Dinam iki kamu kurang lho Mas, timbo iki ro. Ngembo sak cukupe. Akeh ki. Engko iki mang kolor iki apa lemah tok Mas tak kopyoki ning kene. Oh lho. Iya, Mbah. Yo, Mbah. Winah. Aturah, Mbah, iki engko winahe jelas to ora? Turah, jere turah, Mbah. 70 luwih kok. Piro iki? Pemain piro? Pitu Pak. Perapan pitu. Jalan ini jalur ombo apa tio teh Mas? Siet to. Arek sing tandur. Kenapa seneng tio? Jalur tio tok pas jere. Iya. Mana ombo kan yo nang blas ngono masuk. Yo ora kok tio. Iya. Nah, iya iya Mbak. Senengane yo. Wis tak gak 6 ae Pak. Medhu lere-lerenane lah. Medhu lereran. Lah iki mlakur ki lho setengah hari dhewe sampe. Radine Pak Su sam terus gelem. Nyawang sukete wis. Mulane gogon sapa dikon mah iki apa sukete wah. Temu pacul bendal kok.
Bapak mau main ning kene sak esuk toh, Rek. Kok gak dibarapno pake yo. Gae. Wis karek mojok, guys. Karek mojok iki engko tak tumbas nomi, guys. Tandur iki. Kari dhewe iki soalé winae ndeknane dina wong. Tumbas ning wisik. Ditandur sempurna. Alhamdulillah guys, lampune sampai urung dikakno iki lho. Wis tekan omah dhisik. Bar emang asar guys jam 3. Jam 3 iki wis rampung. Delalah udan iki wis bar yo alhamdulillah. Jegore mang jam piro? Mulaine 1:30. 1:30 mulai terus adzan asar kuwi. Adzan asar wis mantuk guys. Alhamdulillah, tapi kan mbuh piye-piye wis bar tandur. Ki mau dhisik gak ngirim, sing tandur ki tak tumbasno mie ayam karo lontong. Kowe urung buah, Mbah? Gong buah? Lah iya, ngenteni terange ae aku kolah. Mak Angel. Lah iya. Ki tuku apa ae gremjong ngono? Kilo sabun, Mbah. Lah iya. Angin iki mang larane rene kabeh. Ngene rek. Cara menapa ra nandur pari, ya eman-eman udane kaya ngene, Jek. Dek. Kowe iki atuk saiki nang istirahat, Din, turu. Engko bengi mangkat. Minta doanya ya, guys. Dek Dinda iki nanti malam jam piro Dek kok kene? 9:15 kok kene. Terus jam 10 wis tekan sekolahan. Jam 11 berangkat. Apa Dek jenenge? Studi tour, malah rekreasi ngono geno le. Rekreasi, guys. Di Jogja. Sampai rekreasi sing entuk sangu 200. Sangone Mas Lalimantan ndek bengi 200.000. Ndek lepas lebaran 100.000. Buka menyala. Oh lah jajane, guys. Malah sing roti kongguan iki malah sik utuh kuwi. Loh, lah kemang jarene ape tuku susu kok sida? Njajak-njajak lah apa? Kok iso nyawang kok. Lah mang nek mantuk sekolah nang mampir. Aku duwe emak 11.000. Ngene rek njarak gak nggo dhuwit kuwi. Dompet. Posisi udan-udanan kok malah. Minta doanya ya guys, semoga di perjalanan diparingi lancar, diparingi apa ki selamat sampai tujuan. Amin, amin ya rabbal alamin. Engko ibu yo karipan. Maria Boroy. Jam piro, Dek? Jam 9 wis enek. Persiapan, guys, kaya ngene iki lho gawanane. Nyirmu sak tas iki tok Lah jakete? Lah kuwi dingokno njaba. Sangu lho, sangu. Sing paling anu ki. Aja dikekne jero tas.
Apa? Jajan. Apa sih? Ada men keren yo jam 9 mangkate jek jam 11. Cek urusi sing kalangan ku lho, gak apa gak nek ditata ki pas barisan ki angel marai. Ya iya. Gak digereti mah. Ademe kompo kok nek ning jero bis jaket-jaket dienggo lho yo. Helm ning meja mburi. Buka-buka. Selamat sampai tujuan ki desih gak melok ngeterno soalnya dari Pak Su lah ora apa-apa sampe om yo kanjur gak oleh. Wengi lah ape aku dhewe aku yo gak wani nek mantuk ngono. Semuanya yuk guys, konten-kontennya sesuk dilanjut neh. Ide sih ngelilir lho guys, tangi turu, aku kesel. Buat semua family online dimanapun panjenengan berada, semoga diparingi sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarkan rezekine, dipermudahkan segala urusane. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udungnya para nemu guru sidak.